Ya Allah, ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, mila niku wau supaya ora salah kedaden sing dipilih dukun. Niku kudu tenanan anggene golek kiai, kaya dene sing kula contohke Imam Syafi'i marang Imam Malik. Kenapa? Jelas dikatakan al ilmu bila syaikhin fasaikhuhu syaitan. Ilmu tanpa guru-gurune setan. Mila Pak Lurah, jenengan pengen jejeg dadi lurah gampang. Golek guru. Karena dalam sejarah nggak ada orang besar yang tidak dikawal oleh guru. Imam Syafi'i dikawal oleh Imam Malik. Harun Ar-Rasyid dikawal karo guru jenenge Abu Nawas. Malah wonge lucune ra umum. Ayo, mila wong Kediri pengen belajar Islam sing nyantai, belajar karo Abu Nawas. Abu Nawas niku nate tanggane selamatan, Abu Nawas ra diundang. Napa Abu Nawas nesu? Ora. Pas tanggane selamatan, Abu Nawas joget-joget ning ngarepe sing duwe selamatan. Akhirnya napa? Bleduke mlebu ngomah ngotori panganan. Sing duwe omah akhirnya metu. "He Abu Nawas," takoni Abu Nawas, "Pak. Kowe wong tua apa cah cilik?" Dijawab kali Abu Nawas, "Lah miturut jenengan ya wong tua." Napa jawaban Abu Nawas? "Lah wong tua ngopo ora undang selamatan?" Harun Ar-Rasyid iso dadi raja ampuh mergo dikawal karo Abu Nawas. Raden Patah Demak iso dadi wong ampuh mergo dikawal karo Wali Songo. Joko Tingkir, Sultan Hadiwijaya, iso dadi raja Pajang sing ampuh mergo dikawal karo Kanjeng Sunan Kalijaga. Joko Tingkir niku lah akhirnya menjelma menjadi Sultan Hadiwijaya, menjadi raja Pajang. Padahal Joko Tingkir kuwi manusia biasa. Tegesnya apa? Tidak punya trah biru. Tapi mergo manut karo Kanjeng Sunan Kalijaga, derajatnya diangkat. Makanya saya bilang, orang tua itu yang melahirkan kita dari alam rahim ke alam dunia, sementara guru yang mengangkat derajat kita dari alam dunia ke alam langit. Mila ora kena sembrono. Caranya bagaimana? Mahabbah, mengembalikan rasa cinta yang sebenarnya, takdiman wa takriman wa mahabbatan kepada guru-gurunya. Loh, saya kira cerita, ini Kediri cedak karo Blitar. Kula wau mun sanjang, Mbah Dim Kendal ngendikake ngeten, Miftah kuwi duwene minimal tapi hasilnya maksimal. Saiki oke wong duwene maksimal tapi hasilnya minimal. Pertanyaannya adalah kenapa yang saya miliki cuma sedikit tapi bisa maksimal? Nyatane nopo? Nyatane jelas. Begitu banyak orang yang berbondong-bondong pengen belajar Islam melalui saya. Kula niku duwe sejarah, Pak. Kula mbiyen duwe guru teng Blitar, namine Syekh Yusuf Yasin. Mbah Yasin Blitar. Niku macan panggungnya Jawa Timur zaman sakmonten. Mbah Yasin niku nate pengajian saalon-alon, sound-e mati, nyuwun sewu. Mike dicopot, digletekke, sound-e mati, suarane Mbah Yasin iso dirungokke wong saalon-alon. Umur kula 5 tahun, Pak. Kula diajak sowan abah kula teng daleme Mbah Yasin teng Blitar. Kula sowan, Mbah Yasin ngaji ngoten iki, rutinan teng pondok. Begitu rampung ngaji, Mbah Yasin mandap, sirah kula dicekel kali Mbah Yasin. Ngomong kali bapak kula namanya Muhammad Muradi. "Pak Mur," "Nggih, Mbah Kiai." "Sesuk bocah iki cangkeme dadi." Dadi kula niku umur 5 tahun wis dicangkem-cangkemke kali Mbah Yasin. "Kowe pengen dadi Pak Lurah?" Ora usah mak cangkem-cangkemke, Gus. Dan ternyata nopo? Kecintaan Mbah Dem Kendal kepada saya niku ana wasilahe ceritane Mbah Yasin. Ketika Mbah Dem ditanya, Mbah Dem, Mbah Dem niku nyuwun sewu, Pak. Itu hampir setiap hari sebelum beliau meninggal, kulla yaum, every day nonton YouTube-nya Gus Miftah. Mila kula kadang-kadang ngisin, sekelas Mbah Dem wali nonton YouTube kula. Lah, Mbah Dem niku ngendikan, "Kenapa saya kok seneng karo Gus Miftah?" Jawabannya sederhana, Pak. Mergo Gus Miftah kuwi lak pengajian mbuh ning Kalimantan, ning Sulawesi, ning Sumatera, apalagi di Jawa yang hadir puluhan ribu orang. Dulu yang bisa seperti itu Mbah Yasin untuk menghidupkan malam Lailatul Ijtima rutinane wong NU. Dadi ngene le maksudku. Kowe saiki lak ngrumangsani goblok, sing tak jaluk mung siji. Apa? Tambahkan rasa cintamu kepada gurumu. Walaupun kamu goblok, lah Allah ngersake, santai le. Masa depan seseorang itu seperti sekumpulan tempe. Artinya apa? Nggak ada yang tahu. Ya, seperti sekumpulan tempe, nggak ada yang tahu. Lah, Allah ngersake kita belajar dari cerita para nabi di bulan Suro ini, di bulan Muharram. Bagaimana kemudian Allah mengangkat derajat hambanya, mengabulkan doa-doanya ketika apa? Ketika orang yang diuji menambahkan rasa cintanya kepada Allah Ta'ala. Nabi Adam diusir dari surga gara-gara melanggar perintah Allah karena terprovokasi oleh iblis. Akhirnya Adam dan istrinya diusir dari surga. Anda tahu siapa istrinya Nabi Adam? Salah, bukan Hawa, tapi Bu Adam. Bojone Pak Lurah jenenge sapa? Ya Bu Lurah. Bojomu pira, Pak Lurah? Siji wae, Lurah, kok celutak, siji wae. Aku sing ganteng emang siji kok. Ora, sing keri mbahmu, ngawur wae. Sumpah mumet ndasmu. Mosok siji ning omah, ning WA akeh ngono. Oh. Saya nggak mungkin le. Jamaahku ki ayu-ayu, aku ora tertarik kok. Tenan, Pak. Lho, tapi wong saiki wong lanang ki oke sing seneng karo lanang ternyata. Kuwi ternyata salahe wong wedok. Gara-gara saben ajeng metu ngomah sing wedok kondo karo bojone. Pas, jangan mainan cewek. Akhirnya bojone mainan cowok, Pak, itu loh. Padahal Allah menciptakan Adam dan Hawa, bukan Adam dan Ragil. Adam dan Yanto. Pak Lurah jenenge sapa to, Rah? Jenengmu sapa, Rah? Oh, Slamet Widodo. Kuwi lek ning Jakarta jenenge ganti Slam. Ya, semoga-moga Pak Lurah panjang umur. Amin. Jadi wong sak donya mati, Pak Lurah urip dhewe. Amin ya Allah. Bali teng mriki wonten guru niku wau, al ilmu bila syaikhin fa syaikhu syaitan. Maka kenapa Al-Qur'an mengatakan fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Sing ditakoni ahli dzikir. Dzikir ahli wong sing eling marang Gusti Allah. Wong sing eling karo Allah. Berarti napa? Ya kiai, apa meneh sing derajate wali, ora dukun le. Lah dukun ki ngramal, kiai kuwi firasat. Maka dikatakan ittaqu firasatal mukmin fa innahu yanzuru binurillah. Takutlah kamu dengan firasatnya orang mukmin karena mereka melihat dengan cahaya dari Allah. Mila kadang-kadang nyuwun sewu, sing dingendikake kiai itu kadang-kadang belum kejadian tapi sudah disampaikan. Tak wene contoh, mumpung ning Kediri, ning makam Tambak ana waline Gusti Allah namine Gusmi Kiai Hamim Jazuli. Nyuwun sewu. Jenengan iku bejo dadi wong Kediri, kebak wali. Muga-muga Pak Lurah tak takon bojomu galak apa ora, Pak Lurah? Lho. Oh, lak mboten berarti kuwi ora duwe bakat wali. Soale wali ki rata-rata bojone galak. Oh galak matane, mau ngomong ora. Kuwi tenan Pak Lurah, wali-waline Gusti Allah. Ada jalur kewalian melalui istri galak. Ana jalur kewalian melalui ahli sedekah. Ana jalur kewalian macam-macam jalur wali niku, Pak Lurah. Contoh jalur wali bojone galak Umar bin Khattab. Umar bin Khattab niku setan, demit, jin, iblis wedi karo Umar. Tapi Umar ya wedi karo bojone. Mila kok bojomu galak, kuwi jangan-jangan bojomu keturunane iblis. Ngono lho, Pak Lurah. Tapi lah bojomu galak, Pak Lurah, itu dua kemungkinan. Kemungkinan pertama, Pak Slamet Widodo akan diangkat menjadi walinya Allah. Amin. Atau kemungkinan kedua, tanda-tanda stroke. Tapi santai, Pak Lurah. Tak duwe bojo galak, insya Allah sesuk ning akhirat siksane dikurangi karo Gusti Allah. Amin. Kenapa? Karena selama di dunia sudah sangat tersiksa. Aku kadang-kadang orang wedok yang gumun loh, Pak Lurah. Perempuan itu kalau disakiti nggak pernah lupa. Perempuan kalau disakiti nggak pernah lupa. Tapi kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itulah perempuan. Oh ta, Bu Dewan? Ah, kandhane apa meneh wedok dewan lemu. Bah. Kula tak cerita Gusmi, kula tak ngadeg nggih. Ngapunten Pak Lurah nggih. Pak Lurah bisa ngadeg. Umpun mboten lah impoten kok pun mboten. Bikin delok apa e? Aku ngadeg sing mau delok kathokku. Malah mbatin sing dienggo Gus Miftah kaya apa? Sing tak nggo iki jenenge apa? Rok matamu ngawur kaya ngene rok. Emangnya aku cowok apa? Kayak cangkeme bosok tenan kayak rok. Oh yo ngono bojone siji ning omah ning WA akeh. Niki namine tok rong kathok sarung. Jadi kula niku wis antik kat biyen, sarunge yo beda, blangkone yo beda, kacamatane yo beda. Kayak suwe-suwe tak kekrek lho wong kae. Celana kombor iki lho. Iki barang-barangku yo tak dol larang kabeh tak kandhani. Wingi haji rambutku ditawa pira jal? Rambutku ditawa 10.000 dolar. 140 juta. Ora tak wenehke, emangnya aku apaan? Mosok mung 140 juta blangkonku tak dole payu 900 juta kok. Wingi muktamar NU ning Lampung aku nyumbang blangkon siji 900 juta. Coba Anda bayangkan, blangkonnya saja 900 juta. Piye katoke? Apa meneh isine? Iya. Ami diketu. Full senyum masih. Gusmi Kiai Imam Jazuli. Kula mbiyen sering dugi haule yang hari ketiga Idul Adha. Itu berarti sing nyengkuyung Kiai Agus Tijani Robert Saifun Nawas, Gus Robert. Kula mbiyen sering dugi. Tahun 2016 kula dugi mriko pas haul. Nyeritake Gusmi ini. Betapa kemudian kita beruntung teng Kediri niki kotane wali. Pas kula dugi niku enten sing sowan Gus Robert. Enten tiyang nganggo baju polisi, Pak polisi, tapi bukan polisi. Namanya Banpol, bantuan polisi. Nah, sing wong ngatur dalan macem-macem niku lah. Kula wingi nganundan, ketemu sama Kabak Intelkam Mabes Polri, Komjen Ahmad Doviri. Kula takoni, "Gus, ini mumpung HUT Bayangkara, ada nggak evaluasi untuk kami polisi?" "Oh, polisi bagus sekarang dan. Kecuali polisi yang nembak polisi di rumahnya polisi, ditangkap sama polisi, diperiksa sama polisi. Sing mumet ndase polisi ya." Rasa melu-melu. Kula kondo, sekarang polisi Indonesia luar biasa membantu pemerintah menyelesaikan persoalan Covid, bantu vaksin sampai Indonesia terbebas dari Covid. Itu mergo salah satunya bantuan TNI Polri. Sing rusak citra polisi ki mung siji ndan aku. Apa Gus? Polisi Cilukbang. Piye wi lampu merah, moro-moro menggok, polisi ini nyegat. Iya. Aku tahu, kaget aku. Mandek, aku langsung balen diancuk ya aku. Lah aku kaget endan aku ngono. Tahu Pak Lurah? Lampu merah gitu. Akhirnya helmku tak buka. Gus minta matamu kuwi aku. Polisi Cilukbang. Kula niku saking sayangnya kali polisi, iso mbedake polisi iki Intel, iki Bimas, ora perlu ndelok seragame. Iso tak bedake saka watuke tak kandhani. Lah Intel iki watuke diempet. Intel kok wedi konangan, tapi lak Bimas cuh. Bimas ketoke kae. Pak polisi kok ndak mulih tak tilang kowe. Jangan terprovokasi dengan berita-berita hoak. Pakai sandal jepit akan ditilang sama polisi. Nggak ada. Wih hoak. Hanya himbauan dari Pak Polisi kalau berkendara sepeda motor jangan menggunakan sandal jepit. Karena kalau terjadi kecelakaan bisa parah. Lagian polisi takut, ibu-ibu numpak motor nganggo sandal jepit fungsinya beda. Ditilang polisi sandal jepitnya sing napuki cangkeme polisi. Lah, niki ana tiyang nganggo baju polisi ya polisi, tapi bukan polisi, namanya Banpol. Sikile namung siji. Sikile tugel siji. Kula mbatin kok sikile siji. Begitu tiang niki kondur, Gus Robert Nyeluk kula, rene Omif. Wonten dawuh, Gus. Orang itu dulu kakinya dua, komplit kayak kita. Terus pripun niku ceritane? Dulu zaman sugenge Gus Mik. Gus Mik ngendikan begini, "Mas, kalau seandainya kakimu diminta oleh Allah satu, boleh apa enggak?" Wong niki jawab, "Nggih angsal mawon, Gus, wong niki kabeh titipane Gusti Allah." Bahasane Gus Mik niku halus. Kalau diminta Allah satu, boleh apa enggak? Ora dibeden-bedeni, mung lak dijaluk Gusti Allah angsal napa mboten. Kula ikhlas. Singkat cerita, orang ini pulang naik motor, di tengah jalan terjadi kecelakaan. Ber! Cerita. Kecelakaan kok. Oh, lucu, kaget kok sing dicekel cangkeme. Kaget. Kaget ki ning kene yuk. Kayaknya kamu kayak pohon pisang ya, punya jantung tapi nggak punya hati. Iya. Ingat para cowok, cintailah pasanganmu cukup dengan sepenuh hati, jangan dengan segenap jiwa. Kenapa? Karena kalau kamu putus dari pasanganmu cukup sakit hati, tidak sampai sakit jiwa. Pedot utekmu. Gue malah galau. Kupinang engkau dengan bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kenapa? Karena aku sadar diri memilikimu hanyalah sebuah mimpi. Iya. Loro hatiku. Caranya ra ngono, lak cintamu ditolak, kamu gunakan quote-nya Gus Miftah. Jika surat Yusufku tidak mampu meluluhkan hatimu, izinkan kulantunkan surat Yasin sebagai penutup kisah hidupmu. Modiar. Stroke bele. Awakmu ngerti stroke penyakit apa? Stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara senyum yang tidak seimbang. Senyum seimbang itu ke kiri 2 cm, ke kanan 2 cm. Orang stroke senyumnya hanya ke kiri, nggak ada yang ke kanan. Pak Lurah tolong dicontohkan, Pak Lurah. Pak Lurah orang baik. Kita doakan masuk surga pertama kali. Amin. Berangkat setelah pengajian. Wargamu lho Pak Lurah. Akhirnya nopo? Dibawa ke rumah sakit yang tabrakan ini. Begitu diperiksa sama dokter, nyuwun sewu, ternyata tidak bisa disembuhkan karena sikilnya meneremuk. Dokternya bilang, "Mas, mohon maaf, kakinya tidak bisa diselamatkan, ini harus diamputasi. Boleh nggak?" Korban ini mengatakan apa? "Monggo, kulo ikhlas." Dokternya lah kaget loh, wong kok ikhlasnya koyong ini. Ingat, ikhlas itu ciri-cirinya diam, karena kalau ngomong namanya iklan. Dia bilang, "Kulo ikhlas." "Lah ngapa, Mas?" "Tadi sebelum saya naik motor, saya ketemu Gus Mik, sama Gus Mik ditakoni, boleh nggak kakinya diminta oleh Allah? Ternyata jawabannya ini saya kecelakaan." Ini berarti nopo? Yang disampaikan Gus Mik itu bukan ramalan, tapi firosat. Lah cangkeme dukun niku ngeramal, bahkan ngarang. Ngarang-ngarang. Wong ya teko iki. Go tongkat matamu, yo ora kok ngawur bae. Sumpah aku sing ngaji 20 tahun baru bengi iki mumet dasku aku. Lah, kula niku nyuwun sewu. Begitu kemarin saya posting soal perdukunan, dukun sing dianggap kiai. Kan kowe kaya dukun, penampilanmu kaya dukun, matane gagahe kaya ngene kok kaya dukun ki lho. Lho, kowe lah ngelokke aku nganggo blangkon dukun, kowe salah, Cuk. Salah. Iki identitas budaya. Kowe kudune matur nuwun karo aku gara-gara aku nganggo blangkon, blangkon terangkat derajatnya. Kok dadak kaya dukun mbahmu? Aku munggah panggung Pak dilokke. Wah, kiai ini kaya si buta dari gua hantu. Keteke, lah kuwi. Apa? Kacamata dicopot. Aku nyopot kacamata, rondo pingsan tak kandhani. Apa meneh budewan sing lemu. Wah. Mulai seneng jenengan bener Pak Lurah, ngaji sing teko cah nom-nom. Ingat, anak muda itu banyak karya, bukan banyak gaya. Kerja tenan duitmu akeh, cewek itu paling tidak suka satu cowok. Omong kosong, pikiran kosong, tiga, dompet kosong, tak kandhani. Betul, Nduk? Kula wingi takoni karo bojone Deddy Corbuzier, si Sabrina. "Gus, aku mau tanya." "Apa, Nduk?" "Ada nggak kriteria suami jahat?" "Oh, ada." "Siapa itu suami jahat?" "Suami yang mampu beli rokok untuk dirinya tapi tidak mampu beli skincare untuk istrinya." Raine wong wedok iki larang, tak kandhani. Deloken iki lho. Ya Allah, kaya gapura mlaku. Gapura bar dicet. Yang disampaikan Gus Mik niku nyuwun sewu firasat. Firasat. Maka nyuwun sewu, kepada orang-orang seperti ini awake dhewe ra kena sembrono li. Ini orang yang bisa kita jadikan panutan, jadikan guru. Dan kebetulan awake dhewe iki wong NU, gudange guru.